Londo Jawa. Pacar aku repot yo ngene iki lho, Hat. Bu, rambutan Bu nggih. Mas Yono saking Kota Panggul kasumagaken sampun Dik Kisut sing paling ganteng dhewe sak ayun. Gantenge kaya buta cakil. Panggul mriki nderek ajar sesarengan murni laras, Mas. Masuk. Gegem tresnamu sing kebak mamanes madune asmara sewa satya dadi siji ati nyara lireh aku tresna kowe tak suntak kangenku bloko ngumbara tresno kanthi sosideman mong candela maloji kulon pasar kae sing weruh nyatane loji kulon pasar kae isa jejeg kaya wingi uning saben nyawang aku eling kaya durung ganti lakon lakuning lalakon dadi geguritan lalaken pangeling loji kolan pasar Blitar kae nyimpen crita sing sinamudana monggo bapak-bapak ingkang ngasta sampur kawula aturi enggal jumeneng. Gegem tresnamu asmara sewa satya dadi siji ati nyara lireh aku tresna kowe tak suntak kangenku bloko ngumbara tresna kanthi sesideman mong candela maloji kulon pasar kae sing weruh nyatane loji kulon pasar kae isa jejeg kaya wingi uning saben nyawang aku eling kaya durung ganti lakon lakuning lelakon dadi geguritan lalaken pangeling loji kolan pasar Blitar kae
nyimpen cerita sing sinamudana tak rewangi tresno amung sesingitan abot sanggane dadi bojo simpenan kabeh mau nuruti karepe tresno nadyan ati iki kudu nandang loro wis tak tampa yen to dadi lelakonku waton sliramu tansah setya satuhu nanging nyatane saiki gawe cuwo malah kedanan karo wong priya liya luwe becik aku patenono timbang gawe luwe becik aku patenono timbang kok lekne tanding liya mbok ngelingi nalika biyen-biyene nggonmu tansah ngrayu-ngrayu aku kae bareng dadi bojo simpenan sing setya jebulane mung tansah kok tinggang liya luwe becik aku patenono timbang kok golekne tanding liya luwe becik aku patenono timbang kok golekne tanding liya mbok ngelingi nalika biyen-biyene nggonmu tansah ngrayu-ngrayu aku kae bareng dadi bojo simpenan sing setya jebulane mung tansah